Senajan to wujude mung manuk Cahayu. Aja ngono to. Aku guyu kalian. Lah piye wae diterangke ngono to? Ya bener ya. Agawe talini pranto. Mung bisa gawe taline ati Cahayu. Ki wujude mek manuk. Iya, manuk iso gawe taline ati. Ya iki bronto ki jesike kangen. Wong kang nandang bronto ki kang nandang kangen. Ya Allah. Kangen ditambani. Aja kangen karo MC-ne. Ora. MC-ne kewut. Halus manis tur merati. Halus manis tur merati nyenengke ati. Barang ki lek halus tur manis kaya nduk sinden ki marake nyenengne ati. Yeah. Contone penontone padha nyemak midangetke suarane. Lajeng. Terus piye? Ben lali tak bidung kok. Wes minggat kong Wis suwe anggonku lelono tegese wis suwe lek ku ngembara goleki podang kuning no. Golek isi podang jenah. Golek sing wujude podang kuning jenar ki kuning maksudnya. Lagi leres. Kuning ki ana filosofine no. Lah napa filosofine? Kuning kuwi lambang kejayaan utawa lambang kemakmuran. Mulane Indonesia kuwi merdeka dipasang janur kuning mergo jayane Indonesia kuwi. Lah ngerti ku lek dipasang janur kuning berarti kuwi rabi utawa ditinggal rabi. Lah wong rabi kuwi praya nemoni kejayaan. Lah nggih. Nemoni kebahagiaan. Ya ta. Lek sing ditinggal rabi kuwi lho. Ya nemu kesusahan. Lek ditinggal kan nemu kesusahan. Yo nak dilanjut. Ipo bunga hengatiku. Nambahi bunga sajroning atiku. Miring ora Mas? Ora. Enggak, larase penak. Suaramu halus. Ora. Urung tak perlas iki, Mang. Nyanding bisa dadi tombo Yen nyanding bisa dadi tombo. Contone bengi iki. Mangga Bu, mangga. Tadi wis meleh. Dalem Sik kedap Mas Mul. koplo. Oh. Nggih. Oh nggih. Nggih, dipun rantos nggih. Oh nggih. Oke, iya nanti ya, Bu. Heeh. Matur suwun nggih, Bu. Wah, Lah kok langsung diincang. Nggih ya, kowe ya ro lek wong nginceng ngene ya. Yo, dilanjut, Nak. Sepira, Mas? Esok awan mengo wis ora krasan. Keluyur Garap raget ya, Mas. Sing tak sayang. Abang mindarang lenku golek ora krasa esuk nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. Yang tak
Tak